Minangtan gelar gebiar paguyuban Sandi Worogdopra Wahyu Manggolo Jaya. Ego Prastio Budoyo Wahyu Manggolo sekali joyo tetap jaya. Dwi Susanti Wahyu Manggolo asli padi bumi Minangtan sekali sakti tetap sakti. Para sutresna budaya makaten kala wau kening pambuka saha kelenengan sonten minangka kangge mahargya sarawuh panjenengan sedaya. Saderengipun panjenengan mirsani cariyos ing dalu menika perlu kita badhe kasugata bedhaya srimpi ingkang badhe dipun tindakaken. Seniwati ayu saking keluarga ageng Sandi Worogdopra Wahyu Manggolo. Wusono sekecaken anggenipun lenggah saha amirsani nyuwun.
nandang prihatin duh nyawa gundel lono
atur pambagyo wilujeng. Keparung ing mriki kita sagotrah saking keluarga ageng Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala. Ngaturaken sugeng dalu, sugeng rawuh, sugeng pinarak saha sugeng samudayanipun. Ngaturi pirsa dumateng para pamriksa sedaya. Pilih keluarga ageng Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala dipun pangarsani panjenenganipun Bapak Mogol mijil saking dusun Tanjung Sari, Kecamatan Jakenan, Kabupaten Pati, Bumi Minatani. Alamat kantor sekretariatipun keluarga ageng Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala wonten ing Sliku Jakenan Pati. Piring dalu menika cundhuk kaliyan pamundhutipun Bapak ingkang kagungan kersa saha pasarujukanipun Dewan Dalang keluarga ageng Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala badhe ngaturaken cariyos utawi lampahan Pangeran Hadi Warna Ratu utawi Legawa Siksa. Saderengipun panjenengan mirsani cariyos ing dalu menika perlu kita badhe ngaturaken paraga utawi seniman seniwati ingkang badhe ngayahi jejibahan ing dalu menika. Dewan Sutradara kapitayaken Raka Mas Dian Karyono. Pandhapuk utawi dalang kapitayaken sedherek Jidek Prakoso. Asisten sutradara kapitayaken Derek Garon Santoso. Ewondene pangeprak kapitayaken sedherek Suhardi. Pranata kelir dipun pandhegani sedherek Sokaryanto. Teknis utawi dekorasi kapitayaken sedherek Sutarto. Pranata lampu kapitayaken sedherek Tolo Aryanto. Binarung swantening gungsa Kemadularas dipun sesepuhi Bapak Eman Widodo. Pranata gending kapitayaken sedherek Alexa Bekti Syah Dimas Hadi Prayitno. Pangli ing Swarawati utawi pesinden kapitayaken Ibu Sri Murti Ningsih. Musik campur sari kapitayaken sedherek Suprapto, sedherek Ari Wibowo saha sedherek Muhammad Zainuddin. Keluarga ageng Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala makarya sesarengan kaliyan Son Badrus Audio. Duka pandhapuk ing cariyos ing dalu menika sejarah kaping sepisan anggambaraken wonten ing kasatriyan. Pangeran Gurawangsa dipun tindakaken Derek Jidek Prakoso. Tumenggung Guna Pangreka dipun tindakaken Derek Garon Santoso. Kelir salajengipun wonten ing Kraton Tandes. Sinuwun Prabu Purba Kesuma dipun tindakaken Derek Mukti Wibowo. Patih Surya Gupita dipun tindakaken sedherek Purwanto. Dewi Purba Rekna dipun tindakaken sedherek Atun Sagita. Iwondene para prajurit karemeaken seniman-seniman bagus saking keluarga ageng Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala.
Kelir sangajengipun wonten ing kraton Bumi Loka. Sinuwun Prabu Bawana Aji dipun tindakaken Rakamasdian Karyana. Pangeran Hadiwarna dipun tindakaken Rakamas Bagus Sucita. Patih Setyaguna dipun tindakaken Derek Ambih Wahono. Nyai Patih Rayongsari dipun tindakaken Mbak Ayu Sumiati. Raden Handaka dipun tindakaken Derek Bekuk Wijayanto. Legawa dipun tindakaken Derek Alit Soyoto. Legawa Bagus dipun tindakaken Derek Adi Nur Cahya. Kelir salajengipun wonten ing Taman Majarata. Dyah Ayu Ratu Kencanawati dipun tindakaken Derek Wiwin Winarsih. Patih Haryo Jatmoko dipun tindakaken Derek Darminto. Iwung dene emban kapitayaken Si Manis Endra Mandarin saha Ela Gedelwati. Purmagarasari karamekaken Sniwati ayu saking keluarga ageng Sandiwara Toprak Wahyu Manggala. Dewi Nagarina dipun tindakaken Derek Titik Margareta. Ki Ajar Megantara dipun tindakaken Sederek Eko Supono Spanyol Hadi Kromo Diman. Padmawati dipun tindakaken Derek Anis Marcella. Naga utawi ula dipun tindakaken Sederek Samuri. Ndungkap panglipuri penggalih utawi dagelan Bapak Mogol, Bapak Sendur, saha Bapak Gendon. Para sutresna budaya mekaten kala wau rancaging cariyos ing dalu menika. Monggo samemersani ngantos dumugi titik purnanipun cariyos lan monggo asesanti. Jaya Jaya Wijayanti. Sepisan merdika selami laminipun. Wahyu Manggala, Wahyu Manggala, Wahyu Manggala. Jaya Jaya Slaminyo. Ngrang
mangawur wuran tengarane jure sang sayok sing rukun kong maguru gongso tetekadyo betul-betul ora panjriting turangga esti rekata ika ayo yo aung dojo lelayu Sabun regegek ning kene. Tak mudah tau ora tak. Ngegek ngamuk. Rada gugah yo cilaka iki. Mateni wong wani to ora lah yo ya. Waduh ngene ditugani piye cak. Jeng pangeran ngamuk to ora leh yo ya. Bocah gede wong aja iku cak. Jeng Jeng pangeran Manggalo kula aturi jugar anggen panjenengan mempen samadhi lho. Wah, wis kerasa iki. Kuno pangreka. Inggih, kula. Rikala semono aku meling apa karo kowe? Sajroning aku mempeng semedi aja nganti ana manungsa kengganggang. Ning yo kirimah kowe dhewe keng jugarake anggon Kusme. Apa wigatine? Kiriana, ampun Suryen. Nek sampeyan iki gampang nesu, mengko mundhak geles tuwa lho. Bro, Kenging napa ngantos kula niku wonten jugaraken dhateng panjenengan ingkang nembe sumedi. Mriyayu enten perlu lho. ana wigati, Nggih. ana perlu. Njur perlune apa, njur wigatine apa, Kuno Pangreka? Ya iya mesti ora bakal ada duweni ngerti. Ya bedeli-delian apa ya. Sesu sampeyan yo dereng ngertos kabar. Kabar pisan aku ora krungu kabar. Dereng krungu sesu. Kabar pisan ora. Jur ning tandes iki ana kabar sing kepiye, Pangreka? Ngeten lho, Jeng Pangeran. Iya. Menawi benjang enjang niku kira-kira tabuh 8. Wonten ing kraton Tandes niku badhe wonten jumenengan calon ratu anyar. Dadi sesuk-esuk tabuh 8 ing kraton Tandes iki bakal ana jumenengan ratu anyar. Nggih. Kuno Pangreka. Piyun.
Apa sekirane kowe ngerti sapa kang pinangka dadi calon ratu ana ing kraton Tandes? Lha pripun to? Wong elek-elek niki punggawa sentana wonten kraton Tandes. Kula ngertos. Ngerti? Nggih. Njur sapa sing pinangka dadi calon ratu ana ing kraton Tandes? Mboten wonten kalih tiga namung setunggal. Anak kepulunan panjenengan nggih Purbaretna. Dadi pinangka calon ratu ing kraton Tandes iki ora ana liya keponakanku dhewe si Purbaretna. Malah bekal bathuk welet tenan. Guna pangrika. Dipun aku rumangsa cocok, rumangsa condong yen to keng pinangka calon ratu ana ing kraton Tandes iki ora ana liya keponakanku dhewe si Purbaretna. mateni wong tenan. Merga apa? Napa? Miturut cara silah pararaton ing kraton Tandes, keng wenang lintir dewaning keprabon iki kudu turun saka Bapa Raja lan Ibu Ratu. Kamangka anak keponakanku si Purbaretna iki turun saka Bapa Raja lan Ibu Ratu. Dadi pas kalamun to Purbaretna iki pinangka calon ratu ing kraton Tandes. Ngaten yo, sampean nggih setuju. Lho setuju ta? Aku ning kene. Rumah kula kok mumpung-mumpung. Sampean nggih sarujo. Mesti wae aku sarujo, mesti wae aku cocok guna pangreka. Ngono le golek ngalor ngidul nganti bingung teku jebel. Sarujo setuju. Merga sara sirah para raton sing dudu temene ratu kudu turas Bapa Raja Ibu Ratu. Pancen kaya ngono. Nek cara kula niku kuna. Kuna piye? Nggih. Saniki kula tak takon kalih sampeyan yo nggih. Jane sara sirah para raton niku sing gawe lho sinten? Sara silah para raton ing kraton Tandes iki sing gawe menungso. Sing gawe gak menungso. Para leluhur rikala semana keng jumeneng ratu ana ing kraton Tandes. Lah nggih. Sara sirah para raton niku rak sing gawe menungso to. Bener. Lah saged diowahi, sing owahi nggih padha menungsane. Sara silah para raton sing gawe menungso Nggih. bisa diowahi dening menungso. Nggih. Njur saktenane karepmu iki apa guna pangreka? Lho pripun to? Nek sampeyan boten purun ngowahi sara sirah para raton. Selawase sampeyan iku ora bakal iso dadi ratu. Umpama sampeyan duwe bojo nganti duwe anak. Duwe anak. Nggih to? Iya. Ora bakal anak turune sampeyan iku iso dadi ratu wonten ing kraton Tandes. Nek sampeyan tuwa, malah kapara aji godhong garing lho. Kamangka ora ketang kepiye wae, aku uga kalebu wedah ana ing kraton Tandes. Nah, Dadi aku uga duweni duweni hak. dadi ratu ana ing kraton Tandes. Monggo lho. Iya. Wong calon ratu kok wong wedok. Nek kula niku nggih mboten sarujuk. Upama kok nganti anak keponakanku si Purbaretna Iya. jumeneng ratu, wurung tan wurunga, aku bakal nyembah delamakane si Purbaretna. Wong wedok niku gaweane napa? Wong wedok niku manggon teng mburi. Ning mburi. Gawene niku mung macak, manak lan napa? Macak. Macak wis tak sebut ngarep ae. Kaya ngono. Ngono kok didadekno ratu. Kejaba lho. Kejaba nek ora ana wong lanang. Wong iki jane wong lanang sing gagah pideksa. Wong Jogja Samalade arep didadekno ratu kok wong wedok. Kejaba lho. Rungok-rungokke kandamu. Cocok sakjroning atiku guna pangreka. Pripun? Upama aku iki nyembah karo dramakane si Purbaretna. Nggih. Apa ya bakal pantes jeneng Purbaretna iki anak keponakanku kok jeneng wong tuwa. Aku kudu nyembah dramakane si Purbaretna. Nah, apa tumen? Wong lanang kok nyembah wong wedok. Wong enom kok nyembah wong tuwa.
diapa-apakno wong wedok niku tetep manggon burine wong lanang. Gak ngoten lah. Turut meneh. Pripun? Saelingku wiwit Jomaju Jana Maguna Nggih. ing Kraton Tandes iki durung nate ana ratu kok ratu wadon. Nah, Kula mila kandhani. menika lho. Sesuk-esuk kalamun to ana jumenengan ratu ing Kraton Tandes, aku bakal gawe geger ing Kraton Tandes. Aku kepengin njaluk anake Kraton Tandes. Jak ngoten nah. Wong lanang Eh. ora duwe budidaya kepengin dadi ratu. Mula nganti kuwi ngene Pripun? mriku. Kurasen bondo donya ing kepenginanan. Dumke para kawula ning Kraton Tandes keng supaya milih karo aku. Ngoten. Lan aku bakal janji karo kowe, Janji napa? upama besok lakon aku jumeneng ratu ning Kraton Tandes, Nggih. kowe bakal tak undhakake pangkatmu. Dados napa? Kowe tumenggung bakal tak undhakake dadi patih. Ngeten. Iya, Janji lho. mesti aku bakal mujuti apa sing dadi. Nek sampean pun kelakon Eh. dadi ratu, kula diangkat dados patih. Iya. Nek sampean blenjane bakal tak tagih kaya wong utang lho. Aja kuwatir, ning ngene. Pripun? Rening ing Kraton Tandes iki wis ana patihe. Nggih. Kowe iso jumeneng patih, kowe kudu mateni patih. Kula Iya, perkara patih Surya Gupita niku pun alah gampang. ngono. Penggawean kula abot malih telapak tangan. Yen pancen kaya ngono tindake. Tindake bakaran iki. Ngenen. Tumi duwe para kawula Ayo. Kraton Tandes. Yo. Ampun ngantos sampean randet lho. Ngono. Nek randet cilaka. Sesuk-esuk durung jam 8 aku bakal temeka ning pendopo Kraton Tandes. Jam 8 saestu lho. Yo. Liwat kurang ora iso dadi ratu. Hati ratu ning Kraton Tandes. Sarwi kang sisa Brahma Aramira. Sida komprensi ta ora Cak? Sapa? Bung, Ya saya golek teken-tekene wis tuwa lek kok pilalinan. aja grusa-grusu ya. Kabeh tumindak mau pancen kudu nganggo lakon kaya ngono. Ngaten. Ya. Iku apa ketokane? Monggo sinuwun platen. Mateni wong belaku jaluk tuntun kaya gaya ya. Ya. Bung, Ibu. ora kena omong. Ngaten. Ayo bisuke kok aja ngomong ae. Lho sawetara aja nganti kowe apa. Monggo katuran pinara. Biar kowe. Wis penyakit kaya niku lho.
ngatos sinuwun. Monggo. Ngapura. Nggih, monggo. Dipun Oke. dipun awat-awati Kang Aku Rama. kuat dhewe kok. Oh, ngaten monggo monggo. Nggih. Monggo monggo. Iya. Ini jalan. La. Cek di wong aja. Iya. Ya. Kok turun. Oh, iya. Awas lo nak bawa lo. Nupan reko. Ribut. Kowe iso meneng apa ora? Nggih. Perjurit ayo kowe. Perjurit kok meneng bae iki piye ya? Nggih, paring isap jantunge. Nggih. Lho, Ora apa-apa. Kula bantu. Ora apa-apa. Oh, kursi jelek kuwi. Apa bayi? Kursi keparat kuwi ya. iki ngatos-atos sinuwun. Ah. Sabar. Ora gelem ngombe kuku gimana lho. Awe nyoblokno jantung hari. Ini masih jambol lagi. Iso meneng ora? Nggih. Lambemu iso meneng apa ora? Surya. Mau pindah. Iya kula sinuwun. Apa wis padha sowan kabeh? Sedaya mboten-mboten kecicir samiya ngadhep wonten ngarsa panjenengan Sinuwun Prabu. Iku ngatos-atos. Dari saya ngombe. Ngonjok kali. Air putih. Ya ini keselak iki nak kelakon mati piye ya. Ngamu ya jolo. Kowe ngalap. Ngalap patine Sinuwun Prabu kowe. Bong. Kula. Nggih, kula Jawa. Ya wis. Semana ya wis. Betul tunggal eh. Prajurit. Prajurit. Nuni. Enake ya. Wis toaken dawuh. Pur-purepno. Cidawuh kula Rama. Anakku ayo ya teh. Tenanipun kados ngaten mboten sisih putranipun sinten? Malah takon iki anak putraku kok putrane sinten. Pinangka dados gegatenipun manah namung ingkang putra pun putra. Lah iya. Coba. Penyang putraku piye? Nggih, Wahyu. Bebasan widodari yang Ejawanta. Ana tunggale barang. Wah, mboten wonten namung ingkang putra piyambak. Kira-kira temenggung iso duwe anak ngene ora? Wah, mboten saged. Wong sak temenggung, wong rupane men mboten rata kok. Tumenggung niku rupane ora rata apa men duwe anak niku ya ora bejaji. Sampe ngoten. Nggih. Apa aku ana iso duwe anak. Nggih. Ora mlebu patro iki. Dadi iki iso lho. Rupamu iki bejaji kok. Rupamu iki rata. Lho. Lah anak-anak njur kowe kaya ngopo? Karmane kula ora ana duwe anak. Lah, rumasane ya. Coba meneng. Pur-purepno. Cik kula Rama. Basuke sowan. Kantuk berkasa pangastu panjenengan Rama. Sowan kula kalis ing sambikala. Nanging boten katelumen kula ngaturaken sungkem minangka bekti dhumateng panjenengan.
Iki saka senenging penggalih Rama, saka bombong penggalih Rama, mirengake aturmu sajak melas ndudut rasa nduk. Satur mau kula panjenengan niku wonten sing sakit to Rama. Ora rampung pakaryanmu. Pakarep niku mboten wonten ingkang nglirwakaken kok Rama. Tenan. Cim nika saestu. Bote. Kados pundi? Kowe mirengke aturing putraku. Upami kula menika gadhahi putra ing kados mekaten. Swarga donya mulya bagya gesang kula wonten ing jagating bebrayat. Ya, Nanging kula dereng dipun paringi momongan. Ya putra siji ndak meme. Ndak meme, ora kena metu. Oh ngaten. Pokoknya metu sawaya-waya. Ya jan dadi bocah nakal kok. Oh, lah kok ngaten alaripun? Ya iya. Upamane metu tanpa palila ingsun. Ingsun ratu, putra ratu. Lamun to sak penahe dhewe tak iya kurang prayoga. Mboten badhe becik dados Nah, kula pitados. Kula sih. Surya Gupita, Kula sih. ingsun dadi ratu kepiye? Aluk ing kawula ing praja. Punten dalem sewu Sinuwun Prabu. Ingkang abdi munjuk menika wonten lepatipun mugi